Jan ngengkel tenan nek wede. Wong wis dikandani kon leren, ijik uti nek kandang wae. Iki lho ngene bara. Wong ini wis kadung cinta. Ikon leren ya ngene ora ukur. Lok-lokane timbang apa Mas? Tengok-tengok turu. Ya ora apa-apa to Mas, tak ngewangi kowe sithik-sithik ya wis. Sing penting aku seneng lakonine. Jare ngono. Nek ngono ya wis ora apa-apa, anggere kowe trimo ngono Dik. Nek sirku iki ya iki tak kon leren ora usah dadak ngoyo ngono lho. Pokoke nek aku iso kuwi tak garape ngono lho. Maksudnya nek aku ora repot. Kowe ora usah dadak ngeruk cletong-cletonge tak keruke wae ya. Wis pokoke bare kuwi leren dirumati susune kuwi. Susune sapi maksude. Nek iso besok-besok ngono iki, sesuk-sesuk ngono iki kok ya aku klambi dawa ta, Dik. Nek cipratan letong kok malah ya. Ya ngono. Ya wis ngono wae olehku. Iki aku tak ngarit sik engko selak awan. Marakne ora nyander wong bubrah kandang Mbah Rubinah kae lho, ya. Ya wis, jalali madang istirahat siang, ya. Ya wis. Ya.